Mentang-mentang sing gawe wong lanang bolonge ngen konoan. Iki katok. Kayaknya ada yang enggak bagus iki. Aduh, arek adus malah sing diar gawe iki. Bayu. Orang ini gitu ya. Lah, iki bolong terus sitok eneh. Lah, iki bolong. Iki kenapa bolong itu pas kene kabeh ya? Mentang-mentang sing gawe wong lanang bolonge ngen konoan. Bu, jaluk tolong jahit lagi ya, Bu ya. Katok orang karek rong biji bolong kabeh. Tak tinggal adus sik. Ono. Apa iku? Jahit lagi. Kok sampean lagi gosok. Sampean iki lho, enggak ero kak iki gosok. Sone iki lho kongkon nek kono. Endi sing ngerti ayahi dhisik iki? Ya gosoke manik sik. Lagi bolongan ini kan tak gawe iki kepiye iki? Lah bolongan pas nggon koyo ngene iki kepiye? Bolonge kabeh loro-loro nih. Atau karek rong-loro bolong kabeh iki. Wis kowe benakne. Kok jahit sik, tak adus sik aku. Iki dadi dipateni sik. Pateni sik. Duh Gusti Allah, enek wae komponan iki kanjeng rapi. Salah sing. Ben bagus. Dadak mlebokne dom jajal ngene iki. Oh yo ketok si moto iki lho, yo si bolongan iki nganti ngono lho. Alhamdulillah bisa mlebokne. Dengan jarumnya segini. Wes Kak Bu. Kak aku. Baru dipasang si benang iki, Pak, nyang jarum kok yo isone wis kuwi lho. Yo sabar sik. Lah, wis piye iki? Lah wong arep digawe iki ayo ngabruk-ngabruk iki engko. Suwene rame-rame. Sabar ke subur. Sing siji wis. Wes. Tapi sing arep digawe iki sing endi? Ya iki jajal iki sik. Baik. Lamun jitot iki masalah kaya jahit karung beras bae iki. Ayo di mana? Lah ya wis lah, bene wis tak gawene bae. Syukur-syukur Pak gelem tak aku gelem jahitno. Biasane lho aku wegah. Ngene iki banget pas jangang atiku, makane aku gelem jahit iki katokmu kuwi.